Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di Mak Ted Channel. Ceritanya di pagi hari ini aku lagi ngirim guys, ngirim wong neng sawah karena lagi ada kegiatan Daud lagi. Wingi Daud, saiki Daud. Dino iki kerjaanku rada numpuk guys. Nah, mulai dari peteng tadi aku sudah ngantar sarapane wong tandur ing sawah lor. Saiki pindah neng sawah kidul mergo sesuk aku yo sik duwe wong tandur gas. Yo ngene iki gas wong tani ku nek lagi yang usum gawe ini mungkin dalam 20 hari ini pokoknya non stop alias neng tang sawah terus. No, di sini ada tetus kayaknya lagi kedinginan. Nah, tikusnya lagi kedinginan guys. Itulah para pekerja-pekerjaku. Kayaknya bareng ki karo sebelah ya lagi Daud keri dhewe gas tandure duwe traktor dhewe tandur yo keri dhewe. Ya Allah, amit-amit jabang bayi duwe traktor dhewe tandur kok keri dhewe. Traktor dhewe kok tandur keri dhewe iki lah iya piye to iki? Lah iya wong dhe traktor dhewe gelindingan dhewe lho. Lah kok ya tandur kok ya keri dhewe. Alah. Ayo diguyu tengu, ayo gek padha sarapan. Sarapan dhisik, Traktor ki najane kerjaan penting lah kerja. Oh alah ngono to, guys. Lah iya to. Wong dhe traktor dhewe lho. Lah wong tandur kok keri dhewe iki lho. Penting ki nggo kerja. Oh ngono ya lek ya. Nah, sing sawah ki yo ngono nek kerja yo. Ah iya to. Nggo golek duit sik, guys, ternyata. Sedang bodot grayai dhewe-dhewe kono. Ndang, grayai dhewe-dhewe. Apa namune? Ajek kedul-kedul guys. Lah lagi mateng, guys. Mergo subuh mau jek ngalor. Jek ngirim wong anu tandur sawah lor nggih. Mergo ya barengan nggih dinane iki nggih. Ya ndek wong tandur ya Daud. Jan. Padakno wong tipis ah. Ora ngerti apa piye sewengi aku goleki kuwi kono goro arep nggadah teh ku lho. Go kae to. Dengi. Bagus kae to. Sore takon nitik rene. Iki nggadah sayur kae. Mbok menawa nek kerine kedokan. Gadah jalan kalau. Lah iya. Lah mbok ngomong kek ngono. Lah dengi sore takon goleki rene, jajal goleki ning kedokan. Aku. Lah iya. Arep nggadah teh meneh ngono lho. Anu takon gowo wis ato kabeh. Yo ora apa-apa. Lah aku no sing penting wis to, cukup turah wis. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lho tenan kok lek aku. Timbangane kok ya digo mulih. Wis to los dol wis. Batemu sing akeh wak lebate luwih 20. Lah monggo. Alah tenan oleh lek. Lah. Panganan nek ning kene iki lho kuwi lho. Ya jatah kuwi dhewe ya. Sarinjing kuwi lho. Los kuwi wis to. Ndang digoleki dhewe kono. Piye rek ra bodho tangi ke? Po iya. Ndang ditusik kok Nah iya to. Nah ngono diwarki. Sarapan meneh ya lek ya. Sarapan meneh.
Cukup tali ya, Bu. Tali nintak. Loh, lah dek ngenane gak ya jare ndek sebongkok nang kene. Dua orang bongkok lho. Dek ngi ya? Dengi sak bongkok. Lah ya gak ya sing sak bongkok gombok gawa. Ya dicipok. Sosis. Dan kowe nek rong til. Nggih, Ro. Lah kok ya kurang ngono mlakang. Alah sing sak bongkok kuwi ndok dijikuk meneh arep mbok makani sapi apa piye nang omah. Ngomongnya ijuk. Lho, lah jare duwe rong bongkok iki lah terus dindem nang omahke par nggo makani sapi. Arep nggo makani sapi apa piye? Ayo, wedhus ra doyan damen. Kok iso cepaki damen. Luwak, doyan luwak. Lah ya nek luwak wis genah kuwi. Guna nang luwak. Wis genah. Lah kok nyurut godhong barang iki dienggo apa? Piringe akeh kok. Piringe akeh Pak Lan. Lho, karek sitok piye to? Lah kuwi lho ning jero plastik setumpuk kuwi lho. Lah dalah. Piringe rong jinah kok. Kowe ndi? Ketok blenger apa piye? Lah yo kerupuk. Kerupuke nggo kletuk-kletuk. Ora sak wainya wis. Ya. Lah iya. Ha. Kakean lawuh. Kerupuke kuwi nggo selingan, kerupuke. Pak Tono gak tedas kerupuk. Untune ompong. Kerupuke ya nang kono diganu dhewe-dhewe. Kene lho tahune empuk kene lho. Imbos duduh ya oleh kok. Rene lho. Kayak duduh ben gak seret. Rizky, awal kene le. Kene lho. Digrayai nang isor. Digrayai dhewe-dhewe. Ben sitok sing rada budil ya. Kok lomboke gak doyan. Nah, lomboke gak doyan goa lek, sing penting wis tak cepaki ning kono. Biasane tak gawani entah ya elokno godhog kae. Ben empuk. Ayo Mas Rizky, rene Mas Rizky. Jane duwe cempe kemplengo to. Duwe teh. Ya masar kuwi. Lah ngono wewi kok gak gelem bolengno. Lho nanu rada ngomong. Oh, nek anu bolengno mo. Banyune tatet-tatet to. Lah iya to, piye to, Guys? Banyune kok tatet-tatet iki. Lah iya. Wis ora payu 300 dadi gibah. Po yo. Yo yo. Ono ra gelem bolengno nek nuke. Banyune tatet-tatet. Lah ke lho. Sing ngirim sajakne tek. Nah, lan ndi gawane kuwi lho. Gawane kok lenggang kangkung to, Guys. Ternyata hari ini kamu juga Daud ya? Iya, Daud. Lah ya bareng ternyata tandur Daud. Keri dhewe, Guys. Gaplek ngono lho, Bu. Ora iso Bos. Wong desa saso-sasone nek kon adang gaplek ora pecus aku kuwi. Tak akoni. Beras terus aja. Lah iya. Lah ora nganu ora iso Jane ya pengin aku iki nek go gaplek ngono iki. Menumu apa, Mas? Menuku opor. Opor. Iya. Tak gawekno opor hari ini. Opor ayam. Kemarin mangut. Kilo sego beras pilih. Piye rasane? Padang jinggang lho. Wis diarani Pilip kok lah. Ya ya Pilip iki ya genah nek Padang kuwi lho wis ane genah-genah ya. Pilip ae aku wis gak nganu wis tak Pilip terus. Iya Pilip. Ndek ben Pilip. Nggonamu 3 ya? 32. Oh. 32 super. Waduh. Kono pedagang beras, Guys. Lah ya, pedagang beras kok bulok kok.
Ya ora apa-apa. Wis gak tedas balung nom. Wis balunge klumpukno kono ae, Lek. Aja guak ning kedokan, Lek. Engko ndak nang sikil. Nah, wis ben mlumpuk kono ae. Gak tedas balung nom wis. Ya iya, wis gak tedas, untune goang. Wis garek tak. Yo karo bluron ayo. Piyo. Esuk-esuk bluron ki lho, guys. Oh iya. Pokoke nek esuk-esuk ki seger. Pokoke ben gak seret ki. Ngono lho. Tenan iki. Jan tenan ben gak sereten. Segone ora kalong separo. Lah iya to. Banyune iki sing akeh ra ndang waras. Lah iya ngono ya. Arep mbak wangsa. Karo ditaleni sik wetenge. Lah iya ditaleni sik wetenge. Kaya pada nambah wongso iki lho. Lah ya sego sakmene wis gak enek separo. Lah iya to. Gawakno sak nganu kok. Sing ngopi. Wis munga kabeh pokoke wingke. Di gelase iki, Lek, gelase, Lek. Lah. Iya, autan mau piye lagi campur. Lah iya lah kaya campurane kok enek autan barang ki lho. Sing biar weh. sing sangu autan barang ki lho sapa ki lho. Ben mabuk kok piye. Lah iya. Kok iso sangu autan barang? Ndi? Ora aku ora nggo sego pecelok. Pak Lan bo enek piring kok. Wong ngono jek sitok pulang ke lho. Dalah lantak wis e. Kandine jangane tak sok kabeh. Cik, lah ke lho cik tambah sitok, guys, wonge, guys. Mbah Hari Ribahan. Nah. Mbah Hari, Bos. Ayo. Yo, udah mulai wong. Ndak ayo. Loh, jenenge duwe sawah ki ya harus mantau. Udah mulai. Oh iya, betul. Yo, udah mulai. Mulai aja nolak-nolak. Nek wong ganteng nek pinggiratan. Lah iya. Ndak. Wis apa, Dek? Ayo ndak sarapan. Dewe poti sawah nama-namane. Duwe sawah, guys, wi masamu. Wis garap apa? Lah sing garap lho sapa, jajal. Sing garap ya kono e. Masane nek gak diseruduki karo Yanteng apa ya tekan iki lho. Tangale aku diinget Pak Herisin. Gak usah isin. Ayo Mbari, nah sarapan sik. Yes guys, cukup sakmene wae. Terima kasih yang sudah menonton videoku hari ini. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, subscribe, komennya.